Igo Mororawu, ulama-ulama yang tergabung di NU niku bener kuadrat, bener dua kali lipat, mondoe sampun bener, ngajine sampun bener, berproses mewarisi ilmu saking moro sepahipun Mbah Makhrus nggih sampun bener. Tapi wong jene wong barangkali ada kemungkinan salah paham, barangkali ada kemungkinan guru pas nerangne suarane kurang banter. Di NU masih ada tradisi Bahtul Masail. Di dalam forum Bahtul Masail, atusan kiai dari berbagai pondok kumpul membahas hukum. Disitulah barangkali Marzuki tenajan tahu ngaji Bukhari, tapi pas ngaji ngantuk. Nah pas Bahtul Masail ini kulo ada proses watawasau bilhaqi watawasau bisober. Sing alumni tambak beras gak ngono ku salam iku ngene. Sing alumni Sidokiri gak ngono Gus Mujib. Nah sama ini putrani Imran tapi ngantuan bien. Iku ngene. Wis bener mondoe, wis bener ngaji kitab kuning. Bagi NU sik penting perlu saling tambik, saling tangkir, saling mengingatkan lewat forum yang namanya Bahtul Masail. Andai orang enggak masuk NU, andai enggak pernah ikut Bahtul Masail, gek pas pondok ngantuan, salah paham, lah sampai mati lah ya salah paham. Nah kita patut derek ulama, Nahdlatul Ulama, sebabnya proses mewarisi ilmu Nabi selesai plus pengalaman bertahun-tahun Bahtul Masail berkali-kali, sehingga pernah mengingatkan orang lain, juga pernah mungkin diingatkan oleh orang lain. Nah kula badhe matur sing rapate penak ngeten para rawuh kiai-kiai pondok Mbah Anwar, Mbah Mas Duki dan yang lain-lain. Iku ulama yang layak diikuti. Mengapa para rawuh? Beliau-beliau niku alimun wa amilun. Wong jenenge teng pondok yo ngerti, yo paham, yo apal, yo mulang, yo ngamal. Kiai teng pondok niku yo mulang, yo ngimami, yo wiritan, yo ndongani, bengi yo tangi, yo poso. Manut kiai pondok niku manut kiai sing alimun wa amilun bilmi, alim lan nglakoni. Lek mboten manut kiai pondok, manut kiai kampus ke Marzuki ngeten iki mungkin ngerti wong dosen dalil iso, tapi jeneng kampus mari mulang boleh lah. Mulai iku nang omah wiritan ta ora ya gak ero, nang omah bengi tangi ora ya mboten sumerep, nang omah jamaah apa ora mboten sumerep. Nek kiai teng pondok gelem gak gelem wong ditunggoki santri ya wiritan, gelem gak gelem ya ngimami, gelem gak gelem ya duha, gelem gak gelem ya sholat hajat wong bareng santri. Lek orang lakoni kana ya kunu, unang mbahye kok gak lakoni kan konyol. Kiai teng pondok ra nglakoni ra iso, ora ngamal ra iso. Dan satu lagi para rawuh, manut ulama NU niku bener tenan, manut kiai pondok niku bener tenan. Beliau-beliau itu alumni pondok, cara kasare produk pondok, yang ketika mondok di pondok salaf niki ngaji mboten dicampuri gendaan, golek ilmu mboten dicampuri maksiat. Jadi yang masuk ke hati dan pikiran jiwa santri calon kiai mboten namung knowledge, mboten namung pengetahuan tok sing mlebu teng jero niku, pengetahuan dan nur hidayah ilham dari Allah. Niku lho lek ngaji teng kiai pondokan niku, lare santri pondok gendaan ra iso. Wong teng Lirboyo lanang wedok dhewe-dhewe pakat nidhamul fasli bainal banin wal banat. Lah piye lek gendaan? Wong kula diceritani Gus Salam sampai arep rabi calon bojone sapa lho ya ora ero. Saking lek ra iso gendaan.
maksud kula ngeten niku nderek ngilmune ulama pondok niku nderek tiang-tiang priantun-priantun yang ketika talabul ilmi enggak dibarengi maksiat. Kuwi lho ngilmu sing dibarengi nur, kuwi lho ngilmu sing dibarengi barokah. Syakautu ilah waqi'in su ahifzi fa'arsadani ila tarkil ma'asi wa akhbaroni bi annal ilma nurun wa nurullahi la yuhda bi'asi. Imam Syafi'i wadul, guru kulo kiai kulo seh wake, kulo ngaji kok peteng pikiran ini, hati peteng angel, paham saged, ngapane saged, tapi lek ngilmu nafik, yo paham lakon ini kienteng, begitu ngerti dalile tahajud, lakon ini kienteng, tapi lek mboten dibarengi nur, masih apal dalile limolas, arep lakon ini yo apa. Buat wong rane nure, lah kulo ngaji kok angel iki nopo. Dawe guru wake, le ojo gendaan, ngaji ojo dibarengi maksiat. Kon kudu ngerti le, ngilmu iku nur, ono barokah. Lah nur yang dari Allah, itu tidak diberikan pada orang yang ketika ngaji dibarengi maksiat. Poro rawuh. Tidak kalah penting dari itu semua. Ini kunci yang paling top. Nderek masayih, niki nderek ulama, singgadah silsilah ilmu, sanak ilmu, sambung ngantos kanjeng Nabi. Jenengan ngaji teng Gus Salam. Gus Salam biyen ngajine teng Mbahye Munif. Ploso, Mbahye Munif ngaji teng Abahe, Mbahye Jazuli. Bayi Jazuli ngaos teng Sekhona, ugi ngaos teng Mbah Zainuddin Mojosari Nganjuk. Sekhona ngaji teng Syekh Nawawi, Syekh Mahfud At-Turmusi, Syekh Khotib As-Sambasi, Al-Habib As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Syekh Ahmad Zaini Dahlan ngaji teng Syekh Abu Bakar Sato At-Timyati, pengarang I'anatut Thalibin. Terus sambung ngantos Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ngaji teng Imam Waqi. Imam Waqi ngaji teng Hasan Basri. Hasan Basri ngaji teng Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud ngaji teng ini kanjeng lho. Barokai ngaji teng Denayar. Barokai oleh ngilmu keng tambak beras. Barokai oleh ngilmu sangking Lirboyo, Ploso, lewat beliau-beliau Marzuki sing elek niki disambung ke kable ngantos kanjeng Nabi. Sak bodoh-bodohnya Marzuki, pokok ngilmune sambung sanat sampai Nabi, tetep enek manfaate, tetep enek barokai. Dok niki para rawuh, dok namung alit meli-meli rong buat setengah sopor dicopne kabel sing sambung kalih Mbah Yafar Mansur. Pancet murup masih cilik, melip-melip rodok goblok. Apa kok murup? Ancen kabel sambung. Dopmu merkuri 1000 watt tapi enggak nyambung ning kabel, enggak nyanat sampai Nabi. Apalan dhewe maca dhewe teko terjemah salah yo ora roh, bener yo ora roh, teko Google hadisnya palsu ya raro. Profesor doktor lampune gede merkuri sewuat tapi orang dicop neng kambel sing sambung yo yo gak urip. Ini mending rodok bodoh-bodoh kok Marzuki itu nih. Syukur kabele dicop neng sambung niki lo perlu nih ngecop neng awak dengan neng ulama. Hadirin kangge nutup niki kula maringi tahdir warning, seperti Nabi juga mewarning kita, awas besok ning akhir zaman ono umat wis bodoh, goblok, ragelem nyedek kiai. Saya tiala umati zaman yafirru fihin nas minal ulama wal fuqaha fayabtalihimullah bitalasi baliyah.
ono akhir zaman wong awam wong bodoh malah ngadoh teko ulama, berpaling dari ulama, mboten gelem manut ulama, malah melok kelompok liya. Akhirnya Allah maringi tiga musibah, musibah yang paling akhir, paling berat, paling menakutkan, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Gara-gara mboten manut ulama, mboten manut nirboyo, mboten manut ploso, mboten manut sidogiri, mboten manut sarang, mboten manut denanyar, mboten manut tambak beras, mboten manut rejoso, mboten manut tebuireng, akhire wong kui mati ranggowo iman, alias mati kafir. Kan konyol KTP-ne Islam, rumongsone yo Islam, yo nglakoni salat wong rumangsane Islam, ning mungguhe pangeran tibake wong kuwi kafir. Gara-gara mboten manut ulama, disebabkan gak manut ulama, terjebak pada aliran sesat, dan dia bodoh sesat yo karo. Gara-gara mboten manut ulama, terjebak pada sikap takfir, mengkafirkan wong podo islami. Lha tirose nabi wong podo islami kok dikafirne, ngafirne wong islam padahal ora kafir, yo dhewe sing kafir. Gara-gara mboten manut ulama, manut aliran liyo, tidak ngerti dia tahlilul haram al-mujma' alaih atau tahrimul halal al-mujma' alaih, murtad. Bahaya wong awam ora manut ulama, bahaya wong awam mboten derek nahdlatul ulama, khawatir melo aliran tertentu tibake sesat, tibake aliran kuwi murtad kafir, saman gak roh, akhire katut mati kafir. Himbauan kula para rawuh, monggo tetep manut ulama, ngajekne anak putu nggih teng ulama, milih TPQ sing gurune alumni pondok, milih diniyah sing ustad-ustade yo alumni pondok, milih madrasah SMP, SMA, golek madrasah SMP sing guru agamane alumni pondok. Bu Khofifah, kalau mungkin dipastikan seluruh guru agama di SMK, SMA, sak Jawa Timur, pastikan mereka orang-orang guru-guru ustaz yang terkait dengan pondok, supaya murid-murid SMA, SMK kui najan titik-titik oleh ngilmu lek diurut kabele teko pondok, rong buat setengah tapi murup. Niki kula suwun, ayo komitmen kembali pada ulama, manut kepada ulama, nderek perintahe para ulama untuk urusan donya maupun urusan agama. Mugi-mugi Allah yuwaffiquna wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.